Halo kanca-kanca, perkenalke jenengku Tessa. Saiki aku arep cerita tentang Yesus mlaku ning dhuwur banyu. Matius 14 ayat 22 tekan 33. Nah, ceritane ngene. Yesus ngekon murid-muridnya bali disek. Terus murid-muridnya manut. Terus murid-muridnya bali disek nenggo kapal. Terus Yesus neng bukit arep ndonga sik. Terus murid-muridnya wis adoh saka pantai, Yesus wis rampung doane. Nah, Yesus gantian marani murid-muridnya. Bar murid-muridnya ndelok anak wong mlaku ning dhuwur banyu, murid-muridnya wedi. Terus akeh sing ngomong, Yesus sama pas menang. Nah, aku kui Yesus. Terus nak jenengan kui Yesus. Napa kula saged ngampah teng dhuwur banyu. Yesus, ayo rene bareng karo aku. Terus Petrus medun saka kapal. Nah, aku ora cepet-cepet. Alon-alon wae. Ana angin gede. Petrus gedet langsung. Petrus terus lapor toyo meneh karo Yesus. Terus Petrus tiba. Terus Yesus ngulurke tangane kanggo nyelametke Petrus. Terus Petrus wes neng dhuwur banyu kuwi. Yesus, ayo Petrus melu aku neng kapal. Terus podo neng kapal. Nah, bar kapal alam laku, anginnya wes mandek, wes ora gede meneh. Langitnya wes podo padang. Nah, dari saka cerita iki adewe belajar adewe iki lamang wedi saka segala hal sing adewe wedi. Misale istrike mati apa kehujanan deras banget, terus ditinggal wong tua apa ngapa no. Nah, kuwi ade berdoa wae pada Tuhan. Nah, tulungnya aku Tuhan. Nah, doa harus berdoa Tuhan Yesus pasti bakal apa ya ning sebelahmu dan bakal selamatin kamu. Nah, ben kamu rawati. No. Matur nuwun.